بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Qul dawa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu maring kufar atau musyrikin. Dawe ngene udo undango sira kabeh. Panggil itu alladzina ing sesembahan ya. Apa yang mereka anggap sebagai Tuhan, panggil. Za'amtum kang nyono sira kabeh. Nek alladzina ing wong akeh kan sesembahane bentuke manungsa tok ya. Jadi kita pilih bahasa yang lebih mencakup sesembahan-sesembahan. Nek wong biyen ta manane biasane wong akeh. Tapi karena memang cakupannya tidak cuma, bahkan malah nggak ada ya orang yang menyembah orang ya, kecuali zaman Fir'aun ya. Yang disembah zamannya pas Kanjeng Nabi kok orang manusia Abu Jahal disembah enggak kan? Ya maka kita pilih bahasa yang lebih tepat, mungkin sesembahan apa yang mereka anggap sebagai Tuhan. Yang jelas waktu itu mungkin berhala ya. Tapi kalau kita bahasakan dengan wong akeh iku dadine kesane sing dadi pangeran iku menungso malah. Padahal bukan. Nyono annahum ing sak temene alladzina iku alihatun pira-pira sesembahan atau pangeran. Panggil yang kalian anggap sebagai sesembahan kalian panggil min dunihi saking salian Gusti Allah, tapi aja Gusti Allah lho. Panggil ya. Ada yang di sini dikatakan alladzina itu pokoknya sosok-sosok sesembahan. Bahkan di sini sing ketone paling bisa ya melakukan apa-apa, pokoknya bisa aktivitas sampai sing diomongke. Contoh kal malaikati. Oh berarti secara keseluruhan tidak umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak wong contone nang kene kal malaikati. Kaya pira-pira malaikat. Ya, umat sebelum Kanjeng Nabi kan ada yang menyembah malaikat. Ada juga wa Isa lan Nabi Isa, wa Uzairin lan Nabi Uzair. Munsharif ya. Uzair. Bukan Uzairin. Kalau Isa itu sesembahane wong Nasrani, Uzair sembahane wong Yahudi. Artinya beliau-beliau ini dianggap sebagai Tuhan oleh mereka, ya. Tidak sekedar sosok nabi, tapi dianggap sebagai Tuhan. Mereka kira bisa ya melakukan hal yang luar biasa gara-gara sing luar biasa itu terus dianggap pangeran. Nabi Isa iso nguripke wong ya. Iku sing terus dianggap sebagai pangeran. Kalau zaman Kanjeng Nabi berhala ya, cakupannya luas, mulai sesembahan wae. Ya, malaikat kan juga bukan manusia ya. Malaikat bukan manusia. Bahkan kalau secara IQ malaikat kalah dengan manusia.
Kenapa? Karena malaikat cuma bisa melakukan apapun yang diperintah oleh Allah. Mulanya apa ya sering almarhum ngendikake biyen kowe nek ngaji aja pindah-pindah tempat. Mergo malaikat sing diutus Gusti Allah kan ngowahi berkah iku lugu. Lugu iku piye? Sing diperintahke Gusti Allah kepriwe? Ya dilakukan seperti apa yang diperintahkan. Upamane Zidan biasanya manggone nang ngarep. Malaikat diperintah Gusti Allah. Zidan wae berkah. Mboten nonton Gusti padahal pindah nang kanan tok. Enggak tahu itu. Ngendikan apa sering biyen tapi gue nek wingi-wingi terakhir biyen. Kalau dulu saya ngaji kayak gitu. Ditidokke kon aja pindah-pindah tempat jebule mbok-mbok pas malaikat ditugasi kon ngewahi berkah, ngewahi rahmat, wonge ora ono jebule ping pindah tempat. Lane pesene kan aja pindah tempat nek ngaji. Ya, malaikat lugu. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu ciri malaikat apa? Malaikat itu la ya'suna, orang pernah duraka. Nek diperintahkan ngekek kene ya kene. Pindah mana orang urusan, orang nang kene salah itu. Ya, aja pindah-pindah. Wong nek ngaji nang pondok, nang pondok malah pindah ngaji nang warung umpamane ya, ini tambah oleh berkah blas. Ya. Seperti itu. Fala yamlikuna mengko ora padha miliki sapa alladzina sing dadi sesembahane wong-wong musyrik iku kasfat dzurri ing ngilangake bahaya angkum saking sira kabeh. Ya, membuka madarat enggak bisa, menghilangkan madarat tidak bisa. Kaya wingi umpamane diweyoyak sedidik tok layu kabeh aku melu metu. Dino apa kae? Dino apa? Selasa ya. Melu metu. Metu aku ora metu mbok-mbok kabeh sih ora ngerti ya. Mbok-mbok kok dhuwur gerak mandan banter kan bruk ngono iku ngeten. Ya. Iku ae dindek sedelatok padahal. Jajal bumi lagi dindek mergo jare bumi muter banget bantere mulane kita ora krasa. Mbok di alon ke sedidik malah krasa ngono jarene mbok ora paham. Sing kena ora membidangi dadi ora paham. Ya. Jadi apa sih disembah dening wong kafir, wong musyrik itu sama sekali tidak bisa menghilangkan madarat dari kalian semua. Wala tahwilan lan ora iso mindahake. Ya. Ono bisa diarani ngelehake, memindahkan ya. Lahu kadwidhur dzurrimu ya ila ghairikum maring liyanira kabeh. Malaikat, Nabi Isa, Nabi Uzair, katakanlah disuruh coba dipindahkan, ini akan ada gempa bumi umpamanya nang di kesugihan Cilacap Salaman ya jajal dipindahkan nang di nang Amerika sing tempate wong sing dosa-dosa tok mbok ngono umpamanya ya pindah ngono jajal ora bisa ya karena segala kemampuan itu hanya milik Allah. Isa dipaksa kayak apa walaupun Nabi Isa terkenal bisa nguripke wong mati tapi itu kan menurut kehendak Allah biiznillah. Nabi Isa ngobah-obahake apa kae lempung digawe bentuk manuk mabur ya biiznillah tanpa izin Allah nggak bisa ya. Maka kita jangan terlalu kagum dengan orang yang mempunyai kelebihan karena sebenarnya kelebihan itu hanya milik ya, menkon kita kembali maring Gusti Allah kok terus ngumuni wong iku akhirnya nyembah wong iku bahayane ngono ya. Nyembah iku ora kudu enggak nyembah bentuk pengabdian itu juga bisa dikatakan menyembah. Pengabdian yang berlebihan sampai umpamane nabrak syariat Gusti Allah. Kok jeneng mana temen karo kae kok kurang salat zuhur. Aku wedi karo kae. Kayak blerek tok nang ambruk. Merawani sebetulnya kan sembahnya butuhnya merawaninya oke sampai kayak gitu mbok itu dikhawatirkan kayak gitu ya ulaikal ladzina utawi semudayane mengkono-mengkono wong akeh ya wong akeh nang kono iku maksude mau kaya mau sesembahan ulaikal ladzina utawi mengkono-mengkono sesembahan ngono bae men cakupane luas ya dauna
kang padha ngundang sapa kufar hum ing alladzina alihatan ingkang dadi pira-pira pangeran iku ya bedaguna. Artinya sesembahan itu pun yang kalian anggap sebagai Tuhan, yaitu Nabi Isa, Nabi Uzair, malaikat, iku kabeh ya bedaguna padha nupre atau padha golek. Ya trubuna maknane sapa alladzina, ya trubuna tegese nupre atau golek sapa alladzina ila rabbihim maring pangerane alladzina. Golek alwasilata ing lantaran al-qurbata tegese ibadah peparep kita anti kelawan taat. Ya, jadi ki hebate ulaika isim isyarah musyar ilaih rupa isim mausul niki anti kok. Ulaika ladina, ulaika apa? Isim isyarah ta bro, berarti ki kowe ya. Pakare kok ya, bete ini. Ulaika ra ngerti bete dan isim isyarah ulaika sampe ya. Fajri bete. Ngajar piye? Aja alapayu alfiyah. Kalau alapayu ya bingung. Ya. Musyar ilaih tutup. Aduh syakh khasi. Aduh bingung maneh. Ya. La alladzina iku isim mausul. Iki antik jarang lho ana isim isyarah di musyar ilaih isim mausul. Jarang iki. Ku khabar ya betaguna tempe. Ya. Yad'una dadi silae alladzina. Mereka pun artinya Tuhan yang kalian anggap atau sesembahan yang kalian anggap sebagai Tuhan, sesembahan sing dianggap sebagai Tuhan ya. Sosok-sosok yang kalian anggap sebagai Tuhan pun mereka membutuhkan wasilah kepengin par karo Gusti Allah, tapi kok malah dianggap pangeran. Padahal Nabi Isa, Nabi Uzair, semua itu tidak pernah mengaku sebagai Tuhan di depan mereka. Wong iku bae sing apa ya bahasane orang mutak apa ya. Kok ditidon aku iku dudu pangeran, aku iku apa? Nabine Gusti Allah, utusane Gusti Allah. Nang wong iku tetep dianggap Tuhan gara-gara apa? Bisa melakukan hal-hal yang luar biasa. Mulane wong-wong nek sing duweni kelebihan itu ya aja terus gumedhe. Ya, mergo kelebihan itu semua dari Allah. Temenan. Wong kadang iku nek wis kadung duwe kelebihan iki keblinger, ya, keblinger. Oh, aqrabu ya, alwasilata niku lantaran al-qurbata ibadah bebar kita anti kelawan taat, ya. Jadi mereka pun sama-sama makhluk Allah yang membutuhkan Allah Subhanahu wa taala. Kok malah dianggap pangeran? Tapi si mending mereka tidak mengakui sebagai Tuhan. Beda kalau Firaun lebih banget ya. Duwe kelebihan ora ngaku pangeran. Kelebihannya apa jajar? Ming ora tau mriyang iku. Ujare sakti banget Firaun enggak? Enggak ada sejarahnya Firaun itu sakti. Jajar sing maju perang karo Nabi Musa sama jajar. Ayo, sing taruh karo Nabi Musa apa Firaune? Bukan kan? Ahli sihirnya. Ada pernah sejarahnya Firaun itu sakti banget, bisa ngrubuhke omah apa piye. Pas kon gawe menara apa gawe dewek Patih Haman sing dikon gawe menara aku kepengin weruh pangerane Nabi Musa fa'attali'a ila ilahi Musa ya gawe nanyong apa jenenge istilahnya wasilah itu perantaraan sing munggah wong ujare pangeran iku nang dhuwur ngono lho nang langit pangeran Nabi Musa itu jarane nang ndi nang langit. Kok bisa ngarani ngono lho? Mergo nek wong ndonga kan Allahumma, kowe tau tuwat Allahumma. Ya, Allahumma itu naik ke atas. Anjuran itu dalam kitab Minhajul Talibin dikatakan nek sampean ndonga bar wudu disunatke kon menengadahkan kayak gini. Ya. Ojo malah golek duit ilang mengisor. Bukan. Ya, kesunatan itu. Sampeyan nek bar iku biasanya ndonga gak sih bar wudu? Beruntung donga apa ora? Ya, jidan donga ora? Apa? Dongane piye jajal? Terus?
bingung kok grogi. Grogi. Ya, terus tidak. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh terus. Kok bingung mana terus kan Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadika sholihin. Terus oh senotok tak tambahi ya. Iku sunate ditambahi meneh karo bacaan nek sampean nutup ngaji nganggo apa? Kafaratul majlis itu kesunatan. Bahkan orang yang membiasakan bacaan itu nanti di yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga yang jumlahnya 8. Silakan kalian masuk, pilih dari pintu sebelah mana. Silakan, boleh. Ngerti boleh? Kenging pareng monggo. Iku di Minhajul Talibin diterangkan seperti itu. Anu ngaji ke BBI ini jadi rusuh banget wis nang kene. Nek wis patang tahun wis mikir, ya. Tambah apa berarti subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku urung rampung lho yo, ketemu toko yo urung rampung darane wis ditutup. Wah, beneran urung. Ya, iku tambah iku nek kepengin dibukake pintu swarga sing jumlah pira? Wah, luar mlebu sekang dhewe monggo. Enak tapi istiqomah ngene iku lho ya wis rampung wudu kon Allah asyhadu an la ilaha illallah Rasulullah ya suwen randonga malah ya biasanya mending nek randonga biyen zaman nang tahun nang kene apa nang ndi aku kelalen iku gara-gara diwajibke salat jamaah nek ora jamaah oleh takziran tangi turu lho wis komat langsung mangsa mangkat blas ra wudu bari turu meneh kuwatir di takzir kene ya kok ya iku mbok kepengin iku diwarai nang kitab Minhajul Talibin syarah jenenge Al-Mahalli syarah kitab Mahalli Al-Mahalli Minhajul Talibin iku pinggirane berarti apa jenenge nek Al-Mahalli kan syarahe iku nang pikir tapi ngono nang digawe ra ngono ya Minhajul Talibin nang melu nang ngene iku nek sisan kene kitab liya sih ya nek Minhajul Talibin dewek lah sing dewek kitabe Sifatul Mu'in seno ya pun nang tengah kabeh ya terus ayyuhum rupane endi utawi ayyuhum rupane endi-endine utawi ya ayyuhum rupane endine utawi rupane dadi badal mergo tarkibe badal saka apa dhamir wawu jamak namun yabtaguna terus utawi mergo dadi kawitan juga berarti wal jumlatu minal mubtada'i wal khabari fi mahalli raf'ain badalun ya kedudukan rafa mergo dadi badale wawu jamak ya rupane ayyuhum utawi endine alladzina utawi lafal ayyuhum iku badalun tarkibe dadi badal min wawi ya batahuna saking wawune lafal ya batahuna manane padha karo kepriwe ya bataghiha ay bataghiha tegese amrih nuprih ya amrih nuprih ing ayyuhum sapa alladzi wa huwa kang utawi alladzi iku aqrabu luweh parek ya ilaihi maring Gusti Allah fakaifa mongko iku kepiye utawi apa jenenge gawe wasilah fakaifa mongko iku kepiye utawi oleh gawe wasilah ya fakaifa mongko iku kepiye utawi khobar mudah dibuang fakaifa mongko iku kepiye utawi gawe wasilah bi ghairihi kelawan liyane Gusti Allah alladzi Gusti Allah maksudnya ya alladzi Gusti Allah ya ayyuhum bukan alladzi sosok-sosok ya sosok-sosok sing dianggap sebagai sesembahan dia mencari zat yang itu sebagai Tuhan ya,
Fakaifa mongko iku kepiye utawi gawe wasilah bi ghairihi kelawan liyane Gusti Allah. Ya, kelawan liyane Gusti Allah. Mereka pun juga mencari Tuhan, ya, mencari Tuhan atau mencari zat yang memang pantas untuk disembah. Ya, namun marah karo Gusti Allah tok. Jadi dikatakan dari Tuhan-Tuhan yang mereka sembah, ya, wong kafir sing padha nyembahi sing ora patut disembahiku pun, ya sing padha disembahiku golek, ya, golek kepengin parek karo Gusti Allah. Golek kepengin parek ya taliha alladzi huwa aqrabu ilaihi. Ya. Lah wong sing disanggep disembah wae padha golek wasilah, kepengin parek karo Gusti Allah. Lah malah dhek kok padha dianggap jadi pangeran itu ya aneh, wong kafir aneh, ya. Keanehan itu sudah dari dulu, ya. Pemenang zaman-zaman saiki ku malah tambah, ya, tambah. Ono aliran-aliran sing anyar-anyar iku tambah murah banget, ya. Iki kok pokoke ya sing apa jenenge makna-makna sing kurang itu mandan. Sedikit mandan ragu-ragu maknane lho. Ya kita lihat ya benar sapa alladzi huwa aqrabu ilaihi. Berarti alladzi isine wong tegese wong sesembahan wong sing ditulis nang kan malaikat, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Uzair. Ya. Istilahnya kabeh-kabeh berlomba-lomba kepengin parek karo Gusti Allah, ya. Kepengin parek karo Gusti Allah. Di alladzi isine sesembahan huwa kang utawi alladzi iku aqrabu luwih parek ilahi mari Gusti Allah. Ya, wis bener. Kaifa mongko iku kepiye utawi gawe wasilah biwairihi kelawan liyane Gusti Allah. Wa yarjuna lan padha arep-arep sapa alladzina sing dianggap sebagai pangeran mau rahmatahu rahmati Gusti Allah. Rahmatane maksudnya swargane Gusti Allah. Wa yakhafuna lan padha wedi sapa alladzina wedi azabahu ing siksane Gusti Allah ka ghairihim kaya liyane alladzina, ya, sama mereka pun mengharapkan rahmat Allah dan mereka pun takut akan siksaan Allah. Sing mbok anggap dadi pengaran iki padha karo liyane padha. Mulane kok kepiye fakaifa mongko utahe kepiye iku tad'unahum, ya. Tad'unahum ngarani atau nganggep sira kabeh hum ing alladzina ngarani alihatan ing pira-pira pangeran. Dan bagaimana kok kalian menganggap mereka sebagai Tuhan? Wong mereka sendiri juga mengharap rahmat Allah, takut akan siksaan Allah. Ya. Ya wong keblingan. Inna adzaba rabbika satemene siksane pangeranira iku kana ana apa adzabu rabbika iku mahdzuran dan wedeni. Apalagi kalau kalian melakukan hal yang tidak diridhoi oleh Allah, nanti akan ditimpakan azab yang itu belum pernah ditimpakan kepada umat-umat sebelumnya. Mulane ana azab saiki ini mungkin kita bisa katakan sebagai azab lah, apa meneh angel sing jenenge corona. Zaman sebelumnya pernah corona, ada. Sing jere virusnya cilik kan ya. Bisa sedoyo wedi kabeh, bingung kabeh. Mbok rasane sampean metu menjaba ora nyaman, Mbok. Aku dhewe sing ya Allah, wis pokoke nek bisa aja menangi lampu merah pas kuatir. Nek nang lampu merah kita kuatir mbok priwe. Wong jere saiki virus e gelem mabur niku lho masalahe. Bisa istilahnya dia hidup di udara. Kesembur duit nempel kan wis aduh jan. Serba orang nyaman rasanya. Sekarang bogang ngene iki menangi lampu merah siji. Nah, sing biasanya nang sing bogange nang jarang padha manut sih aku melu bae ra manut. Nek kepriye ora padha manut ya melu ra manut yo. Manut dhewe kan ngendarani taat. Kepriye jenenge ra taat.
Ya bagaimana lagi? Orang kendaraan dia melaju baik. Terus tekan nggon pas sumpyu kae ana lampu merah meneh. Sering ngono menang lampu merah terus. Delok orang bener kesuwen. Ya, orang marah kan dari negara ya. Terus tekan butuh baru ora aku meranjat dono siji pas mau di ora sing dadi ono tambah siji nang waduh jan lampu merah. Nek ketemu lampu merah kan lumpuh wonge. Ya nek salah sijine ya nek kabeh aman ya. Nek salah sijine kena mabur kena udara aduh jan ya. Terbarannya aman rasane. Kok terus tekan sampang ono meneh. Buntu sampang loro meneh ya. Nek lewat kroyak kadung. Ya kroyak kadung. Kacek 5 menit ya kacek 5 menit. Dan numpak motor ku ya beda karo Zidan kan ya Allah. Kene Semarang wae 2 jam paling ya. Baik. Aku bukannya ngene ya sejam itu lelet termasuk ya sing lelet ya lebih sih tapi kok standar rata-rata wong lanang numpak sana ya lelet diarani ini ya mergo iso dimati yo ya nek cara Mbah Tali ganti Mbah Tali Cilacap nek numpak motor banter sisan ya banter sisan wong kadang kene wis ngati-ati wong liyane berang hati-hati tadi lucu pesan ya banter bae sisan apa sih cara apa jenenge kene wis ngati-ati liyane yo Pak ya aku iki kok kecelakaan dan semata-mata duduan nabrak kucing gitu jadi iku ana coba loro numpak motor aku ngeroe wis guli Pak terbang makhluk apa kok dibajarku makhluk apa jebule bocah lagi guli banter wis tiba iku semotore bul Pondok Sakti langsung ngadep kabeh lho dengan kesakitan lagi yang dulu panter banget ya wanu gara-gara ngalamun apa piye ra ngerti wanu nyatane di belakangnya itu enggak ada kendaraan yang kenapa-napa adanya tronton di belakangnya agak lumayan sini sampai situ lah pintu itu ada tronton ya ketone gara-gara tronton ketone ora lho ketone ya aku karo bojoku kaget aku ora mikir jarku makhluk apa aku orang wani banter mikirnya lagi banter bos tekan pertigaan ini jadi mantan alun makhluk apa kayak makhluk itu banter banget bos terus menyat ngerti naik menungso ya sampondok dan sampondok mau kutukan kabeh sarungan kabeh ya jadi macam dia asal hati-hati ya banter tapi ya banter sing hati banter yang hati-hati ya bisa ya. Contoh banter orang hati-hati apa? Dumeh-dumeh dalan lengah kosong blong ya terus gayane gak usah cekelan setang pinter sih pinter atraksi orang cekelan setang itu jenenge orang hati-hati ya orang hati-hati kan kadang orang sing ngono iku aku wingi ngono tapi harus diratap jare setange manut kok lucu banget wonge lho ujare kok ana sih kadang sing setang wis di apa di model kayak tong Mataram ngerti nang pasar malu sing motor kae ya tong Mataram jenenge jarene atau tong setan ya tong setan iku setang wis dimodif yang kira-kira enggak kayak ngono jadi mulane gaya ora kepriwe bisa ya yang nyetir bagian kaki ngubengnane jadi searah ke atas turun lagi itu kaki yang ngatur tangannya enggak karena tangannya memang bentuk atraksi ya kalau biar nek kepengen wong sing dolanan tong Mataram itu tipe gampang senteri bae mripate masure silo jan silo nek ora silo ora mungkin lah silo ya wong aneh-aneh ya wong biyen kan kalau senenge ngono ya mengartikan yang saiki meneh aja jago ngelawang jadi perawan tua jadi ya orang ngono ya ini apa ganggu wong liwat ya jeneng lawang ganggu wong liwat apa hubungannya jago ngelawang karo perawan tua enggak ada sama sekali enggak ada tapi pintere wong biyen iku nek diwedeni ngono wedi masalah wong saiki diwedeni neraka berapa ya kok ya lah apa saiki ana corona terus tambah bareng karo pangeran akeh wong iku lho ora
sebagian kayak capono kayak nih mandani untuk nah sing orang malah lagi malah saya kira rame banget tempat wisata mulai rame meneh aduh ya kapan rampungnya ya nek sing modele padha ngono iku ya kon padha tetap di rumah kok malah kesiran tempat wisata saya mulai rame meneh ngono delok nang taman kono lho sing sama apa jenenge taman Sari Rasa ya Taman Sari Rasa rame meneh wis parkirannya wis mulai isi ngono lho yang pas lagi ditutup kan jelas ya mulai dibuka pun kan isih terus titik tambah ono saya wis mulai rame ya mana liwat ya wis mulai ono sing parkir jenuh sih wingi ya beberapa hari atau bulan malah ya di rumah terus kawari wis ya inna azab wa in min qaryatin ya wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yaumil qiyamati aw mu'adzibuha 'adzaban syadida kana dzalika fil kitabi masdura ma min qaryatin in min qaryatin ora utawi desa maknane ma min qaryatin ora utawi desa sing dimaksud ya ora desane urida dan karepake sapa ahluha ahlil qaryah penduduke maksudnya tidaklah penduduk kampung iku illa nahnu kejaba utawi ingsun Gusti Allah iku muhlikuha ya kang rusakake qaryah. Jadi nang kene bahasane kaya apa mutakalim al-ghaib tapi bukan. Itu Allah Subhanahu wa taala jenenge mu'adzib nafsah ya. Banyaklah di Al-Qur'an ya pakai bahasa nahnu. Qabla yaumil qiyamati ing dalem sadurunge dina kiamat bil mauti kelawan mati. Ada yang ketika tidur tiba-tiba mati. Nah, tidur sih penting kepenak ya. Lagi nang tengah dalan bumi dikubut dia mati. Mu'adzibuha atawa sing rusakake qaryah. Azaban kelawan siksa sing rusakake ngono wae Gusti. Allah rasa piro-piro sing rusakake enggak usah. Kenapa? Karena memang Allah Subhanahu wa taala azaban kelawan siksa syadidan kang dahsyat sing nemen bil qatli kelawan den pateni sing mati gampangane wa ghairihi lan liyane qatl. Jadi desa yang dihancurkan oleh Allah atau desa yang dihancurkan bukan lain yang menghancurkan juga Allah Subhanahu wa taala ya. Sing nekso kabeh Gusti Allah. Ya. Jadi apa jenenge kembali wae maring pangeran. Jalur ngapura. Nek Gusti Allah ridho kan dadi ora sida dituruni azab, ya. Wong saiki padha ora merasa berdosa malah. Sawen-wen ya. Nglakoni hal-hal sing ujari biasa padahal ora diridhai Gusti Allah. Ujug-ujug siksane Gusti Allah temurun. Iki kan kaya corona itu mungkin karena hal-hal yang tidak diridhai oleh Allah dilakukan oleh hamba. Kemungkinan besar ya, kemungkinan besar itu. Nyatane kabeh meratap 216 negara, ya, 216 negara yang terkena tadinya 217, yang satu sudah terbebas, ya, sudah tidak ada itu lagi. Bahkan sekarang Cina kan kena lagi ciri ini. Minggu serang meneh burung, tak bobong mikirin ngono ya. Arep ngaji madang turu ya. Nek kepriwe mikirin ngono mumet malah. Ora usah mikirin ngono lah. Belajar marang karo Gusti Allah. Kana ana apa zalika mengkono-mengkono ihlak karo ta'dzib menghancurkan atau menurunkan siksa ya. Fil kitab dalam kitab napa maksudnya Al-Lawhi tegese papan al-mahfuzi kang den jaga iku maspuron den tulis saporo ya bukan mastur ya mastur
itu ditutupi, kalau mazkuran ditulis, beda lo ya. Jadi maka dalam bahasa Arab kita mengucapkan sedikit saja hurufnya salah, itu akibatnya maknanya berbeda. Mulane hati-hati nek ngucapke bahasa Arab ya. Maknane maktuban tegese den catet. Jane ngene ya. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun wa atayna samudan naqata mubshiratan fadhalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa wa ma mana'ana lan ora nyegah na ingsun anursila saking yento buang min biasa anursila saking yento ngutus sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat bukti kebesaran Allah. Ayat itu biasanya maksud allati ya ayat iqtaraha kang jaluk. Iqtaraha itu tidak sekedar meminta. Iqtaraha bedanya dengan sa'ala lo ya, perhatikan. Iqtaraha itu artinya meminta sembari mempersulit. Itu iqtaraha bahasa Arab. Kalau sa'ala sekedar minta, beda. Iqtaraha itu jaluk tapi dadak ngengel sih kira-kira ora bisa ngono jare. Pangeran ora iso. Pangeran kabeh iso. Enggak ada yang tidak bisa untuk Allah. Itu bedanya iqtaraha karo apa? Sa'ala. Tahu mbok ngerti sa'ala maknane apa? Jaluk bisa. Sa'ala takon ya bisa, tapi nek pamane sa'ala sing maknane jaluk iku beda karo iqtaraha. Kalau iqtaraha meminta sembari mempersulit. Iqtaraha kang jaluk ha ing allati ayat sapa ahlu Makkah penduduk Makkah. Apa jadi fa'ile mana'ana njur fa'ile apa illa angkadzaba kejaba yen to ngorohake biha kelawan ayat sapa al awwaluna wong-wong dhisik ya. Sama orang-orang dulu itu juga kalau meminta dengan memang sengaja mempersulit ya, kalau sudah dituruti mereka dustakan juga. Ora ono bedane ya. Umat-umat Kanjeng Nabi sing kafir juga kayak gitu ya, sama. Lamma arsalnaha ari kalane ngutus sapa ingsun ngirim bisa ha ing ayat akhire ya fa ahlaknahum ora gelem mempercaya atau mendustakan fa ahlaknahum mongko rusak atau menghancurkan sapa ingsun hum ing al awwalun. Umpama saja ini dikirimkan atau diberikan kepada umatnya Kanjeng Nabi pun yang musyrik, itu pun sama, mereka akan mendustakan. Walau arsalnaha lan lamun ngirim sapa ingsun Gusti Allah ha ing ayat ila haula'i maring semudayane mengkono-mengkono kufar Mekah lakadzabu mongko yakti gorohake sapa kufar Mekah biha kelawan ayat. Sama umat sebelumnya kayak gitu, jaluke karo ngel-ngel basa dituruti ora percaya. Umpamane pun dikekke maring umat Kanjeng Nabi sing musyrik iku pun padha mestine ora gelem percaya. Mulane wastahaqqu lan ngahaki sapa haula atau kafir Mekah mau wastahaqqu lan ngahaki sapa kafir Mekah al ihlaka ing dihancurake, dirusak ya. Sama mereka pun berhak mendapatkan siksa, mendapatkan dihancurkan lah ya. Waqad hakamna lan teman-teman netepake sapa ingsun ya, netepake sapa ingsun Gusti Allah maksudnya bi imhalihim imhal amhala yumhilu imhalan iku sulasi mazid bi harfin ditambahi hamzah ngarep bi imhalihim kelawan nyerantekake kufar
ya ditunggu. Untungnya nek dadi umat Kanjeng Nabi li itmami amri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam krono nyempurnakake perkara nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Rasulullah diutus oleh Allah untuk apa? Lalai diutammima makarimal akhlak, ya. Mulane nek ngaku kepengin diakui Kanjeng Nabi sebagai umatnya, utamakan apa? Akhlak, ya. Contoh ngaji orang kari, ya, bukan ayam bawang kari ya, jangan telat. Contoh, diutami mama kari malah mergo nabi ini kita banyak diutus orang nolia nang dunia ini kanggo apa? Nyempurnake, piye dalile? Tahu dalile bahasa Arab kan mengguri dok kita juga diutami mama karimal akhlak apa? Innama itu diutamima makarimal akhlak. Temenan. Mulane untuk orang langsung diturun ke siksa, ditunggu, diimhalkan ila yaumil qiyamah. Bahkan kalau masih hidup, dia masih diberi kesempatan untuk bertaubat. Asal belum taubat isih di ngapura. Ya. Isih di ngapura wa ataina samudan naqa wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdihi. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka